opo ya perkenaan ki. Kau yang nak kualat. Selain seturun. Yang keturunan lah, lah. Yang mau nyekali iki, apa senengannya? Yang mau nemu kui, bah, kui senengannya apa? Kan gua ni kau apa juan? Barangki ojo kedai nang sasai bangunan. Oh iya, apa nang aku tuh mbak? Pesene simbah. Barangki kudu di kedai nang sak dhuwur lawang. Ojo sasai mengkondak kuwal.